dene dereng ngantos kula tuding sampun wonten ajenging kesagahan saking anak kula sinuwun ing kasapta dalah sinuwun ing Windya. Anak Prabu Gardopati, kula Bapa Guru. Anak Prabu Wersaya, nuwun kula Bapa Guru. Syukur mangayu bagya kepareng paduka anak Prabu Sarimbit badhe pangapit-apitipun Bapa sagah nyingkiraken Werkudara kaliyan Panjanaka. Nggih, sampun kuwatos Bapa. Sekedhik kathah kula sampun ate nampi piwulang paduka Bapa badhe kula cakaken menika mangke. Semanten ugi kula Bapa Guru. Oh inggih, inggih, syukur. Malah kula nyuwun kanthi sanget sinuwun. Inggih kados pundi Bapa? Badhe angsah kula ing rananggana menika mangke. Kula badhe mawi gelaring baris Cakra Byuha. Kaparingipun Bapa badhe ngagem gelar baris Cakra Byuha. Kawula nuwun inggih. Kula semanggaaken jengandika Bapa Penemban. Sawetahipun ingkang wenang Maranata nyinamu jengandika Bapa Penemban. Malah kemarin kula nyuwun pamit Koko Prabu badhe ngruminyi lampah. Ing pengajap badhe anggelar baris Maranata prawira saking nagari Kasapta. Kula nggih nyuwun pamit Koko Prabu daya-daya badhe Maranata gelaring baris saking nagari Windya. Ya Yayi Prabu, ya mung kudu dieling. Pajapati tumandang lamun durung antuk sasmitaning Sang Sinopati. Nuri ngestakaken dawuh Koko Prabu. Maksud nari mengkalpu bukine kang den bawane wenganing Pyasukara Paman Pati Harya Sangguni kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Para enggal undang nolawan kabeh para kang padha mbiyantu jeneng ingsun. Kalinganing dina lan wektu iki ingkang dadi senopatining Bulupitu. Hamung kajaba Bapa Penemban Begawan Druna. Kawula nuwun inggih mboten langkung dhateng ngestakaken dawuh. Bapa Penemban, kula nuwun wonten dawuh. Kepareng kula nyuwun dawuhipun Bapa Penemban. Sinten Kiwala ingkang kalebet gelaring baris Cakra Byuha. Gandeng wujuding gelar Cakra Byuha menika mubeng kula suwun pinangka rujining cakra. Namung kajawi antawisipun sinuwuning Mandraka, sinuwuning Ngawangga. Kadang kula Yayi Krepa lan anak-anak kula Kurawa sedaya kalebet anak Prabu Gardopati dalah anak Prabu Wersaya. Wondene paduka ingkang sinuwun kula suwun pinangka dados petiting Cakra Byuha. Pengawaning Cakra Byuha para prajurit-prajurit ingkang sami sabiyantu dhateng anak Prabu. Nggih. Sampun trewaca dawuhipun Bapa Penemban. Badhe ngaturaken panuwun Penemban. Dene kula inggih nampi pakurmatan mlebet wonten ing gelaring baris Cakra Byuha. Sakiat kula bapa kula badhe sabiyantu jengandika Bapa Penemban. Gandeng sampun rewaca inggih anak Prabu nangguh wanti sampun prayogi monggo enggal kapidhalaken. Lha ngaten monggo daya dhewe enggal mapan wonten ing gelaring baris Cakra Byuha mapak dhateng pananggan.
Paman. Mangawura-wura-wurahan pengaraning prajurit Pamakuru kang sabatak kaya putula Loro pandriping turangga esti Nyuwang tuwaca kang kekider kapak ingkang tuwaca layu sepit Bahan Aryo ingkang sampun miyos saking pesanggrahan man kula ngaturaken Hermina kala man Her menika toya mina menika ulam kala menika pancing Kados ulam kenging pancing nglumba-nglumba anggen kula sowan paman Haryo ing pengajap namung badhe nyadong jawula Bradri babari putra sing andika kula Duryasana nyadong jawuh. Lah, Bang. Bang, kula nyadong jawuh, Bang. Napa parintahe Koko Prabu, Bang? Kula pun dirima ganti, Bang. Kula inggih nyadong jawuh paman. Kapareng babari dateng putra sing andika kula pun Tirtanata. Kula inggih nyadong dawuh paman, kula putra sing andika pun Haswaketu narindring Kamboja. Kula inggih nyadong dawuh paman, kula kang putra pun Wrahadbala narindra saking Kosala. Kula nyadong dawuh paman, putra sing andika pun Mahameya. Kula putra paduka pun Swartas man. Kula putra paduka pun Satrujaya. Kula putra sing andika pun Surya Basa man. Kula inggih nyadong dawuh paman putra sing andika pun Kartomarma. Kula nyadong dawuh kula pun Citraksana. Kula putra sing andika pun Citraksiman. Kula putra sing andika Bambang Swatama paman. Kula anak-anakku Kurawa kabeh. Kaya ngapa mangka kaworan bungah rasaning pun paman dupipun paman nyumurupi gumelaring kabeh anak-anakku kang padha sentosa dada baune katon padha gumerah mangarsa mung perlu bakal nyuwun dawuh
Nadyan durung kewiyos kang dadi pengendikamu nanging pun taman wis bisa anyakra bawa. Menawa kang tok suwun mung kajaba dawuh supaya kowe maju ning palagan tetandhingan kelawan balaning Pandhawa. Wah, leres man, leres. Kula kaslak kepengin badhe ngokop getihipun Werkudara. Man mugi kadhawuhna. Kula selak kepengin dados senopati mandhegane para kadang-kadang kula Kurawan. Nadyan kesemanten ugi paman putra singandika pun haswa ketu saking Kamboja ingkang sampun nganti prajurit gelar setapat. Mugi kadhawuhna ngrangsang betenging Pandhawa. Iya nggih iya. Sesaking atimu kang kepengin bakal perang lawan balaning Pandhawa kudu linambaran kesabaran hawit kabeh mau mung kudu nampa marang pangandikaning Sinuwun Prabu Duryudana. Ora-ora yen ora kelakon mesti bakal kelakon piniji madeg dadi senopati. Nggih, Han. Iki mau jroning pesanggrahan Dulu Pitu. Sinuwun Prabu Duryudana katon sedih kingkin. Anane sedih kingkin mung sabab mrihatinake marang sedaning kengeyangi ngetal kondo. Wah, menika malah buca wekdal. Lelipun kados pundi ngatasipun yang sampun sedon daladipun penggalih. Tiang perang niku yen menang ya urip, yen kalah lumputi lara nggih mati utawa cilik-cilik dikunjara. Yang perempuan sampun sakah mateng senopati ageng menika tebas lan tebusanipun anggenipun sampun kepareng dados senopati, Pak. Nanging ngelingi menawa kengeyang iku kaprawirane linuwih. Gene ya kok mung seda saka pakaratining Wara Srikandi prajurit wanita. Ingkang mengkono iki kena kanggo pepiling kabeh anak-anakku Kurawa jroning bakal ngadoni pupuh. Aja nganti telenge ngatimu tok iseni nyepelekake marang kekuwataning mungsuh. Nadyan kowe sumbar kena nanging ing batinmu kudu linambaraning reh kaprayitnan. Hambal tinggi. Ulun inggih kaluhuran paman. Nalika semono lejar panggaling anak Prabu dupi nampa kang dadi pangandikaning Sinuwuning Awangga. Malah wektu iki Kang Raka Ngastina Darbere Kadaya supaya bisa mikut pambayun Pandhawa yaiku si Puntadewa. Nalare pripun kok Punta dipun pikut? Yen Puntadewa wis kelakon kapikut, tumuli diadhepake ana ngersaning anak Prabu Duryudana, ing kono ora bakal dipateni. Lho, kok malah mboten percaya pripun to, Wan? Ora dipateni nanging anak Prabu Darbere Kadaya Puntadewa bakal ditantang sesukan dadu maneh. Wondene bakal kaleksananing dadu dipasrahake keng paman ya aku iki. Nggih, sampeyan niku bab perkara main pancen nggone sampeyan niku. Pun kondang julid yen sampeyan main. Mila tiyang main kok kalih sampeyan mesti kalah. Mari pun kondang bab main sampeyan niku. Nganti mboten enten wektu. Mboten enten wekdal kangge ngaso. Wong sabab nengenaken ning bab perkara main niku wae. Iya pancen bener Dursasana. Oh nggih. Kula nggih gumun sampeyan niku main tanpa dipahitan kok nggih iso niku ra gumun. Dursasana riun. Sanadyan Puntadewa ngrasa lamun bakal kalah tanding kelawan aku ing babagan sesukan dadu, nanging bawaning si Punta ingkang sengsem marang kautaman ora bakal dheweke nulak marang pananteng anak Prabu Duryudana. Mesti saguh minangkani pamundhuting Kang Raka Ngastina. Lah mengko kudu dianakake perjanjian kaya duk nalika jaman sesukan dadu biyen kae. Oh, kados nalika ning dalem tani ya, Wan. Iya, ngerti Sasana. Wah, iki. Lah mengko dianakake perjanjian suwene 12 taun kaya biyen. Kanthi mengkono
bakal bisa mukti wibawa Nyakrawati mbau denda selawasing anak Prabu Duryudana. Tak ukur Puntadewa ora nganti 12 taun mesti mati. Marga wis ngenes atine bola-bali mlebu ngalas. Ha nggih. Lajeng wondene iki dina ingkang pinatah mikut Puntadewa. Pinatah pinasrahake marang Kang Rama ing Sokalima Kakang Plemban Begawan Duruna. Ingkang wektu iki winisuda dadi senopati ning Korawa. Wah, ladal. Sepisanan sing madheg senopati pun sepuh. Niki sing ping 7 tuwek melih sing dadi senopati. Lah sing 6 diumali napa niki mengki? Kowe aja kendho barisanmu Dursasana. Kurang wicaksana apa kengraka Sinuwun Prabu Duryudana. Aja sing mranata kowe ora bisa, mranata wong semene akeh wae bisa Sinuwun Ngastina. Ha nggih. Amane Kang Rama Sokalima ingkang pinatah madheg senopati, kowe kudu ngerti. Menawa kadibyan kaprawiran kaluwihaning Kakang Durna iku tanpa beda ingkang wis nyawargi, ya kengeyange ngetal kandha. Marga kengeyang ngetal kandha lawan Kakang Durna kuwi padha-padha siswaning Sang Reksi Rama Parasu. Mula nyekeli gegaman padha, kadigdayane padha, kaprawirane ya padha, marga pancen tunggal guru. Wah. Wah, nembe ngertos menika. Dados Hyang Bisma kaliyan Bapa Drona menika tunggil guru. Iya pancen mengkono, mula apa-apane padha. Ah, mboten, Mas, mboten. Nek kaprawiran kula ngakoni padha. Carane olah gegaman kula ngakoni padha ning bab perkara watake tak kira beda niku, Mas. Bedane manggon napa wong padha pendhitane. Ah, nggih. Swargi niku pendhita murni, pendhita nengenake ten kabrahmanane tenan. Ning nek Bapa Durna niku hal niku napa pendhita to, Man? Pendhita kok jerabi mawon niku ya piye? Wila bali rabi sing dikarepake mesti anak ratu, putri sing enom, tur ora tau kelakon lho niku. Monggo Yang Bisma niku malah Brahmacari. Tapi kulino Raden ki rabi yen saiki ra ora. Saora niku lak sampune anak-anak sing keri niki. Tapi Ale Satama niku biyen niku ya piwatri menggalih. Ora rabi ning royale isih padha mawon. Wis aja dawa-dawa dinidit. Wase iki wis ginaris dening Sinuwun Prabu Duryudana tetep Kakang Sokalima kang dadi senopati. Nggih. Mula kita ngluhuraken dhateng darajating senopati. Malah iki mau ana majune kadangmu. Putraku Narendra ing Kasapta ya ing Giripura. Anak Prabu Gardapati kelawan ingkang rayi anak Prabu Wersaya Narendra ing Pucang Pitu ya ing Narendra Windya padha marak sowan kang perlune kepengin bakal ngapit-apit marang Kakang Plemban. Awit sumurupa Kakang Plemban darpi pemundhut saguh mikut Puntadewa waton Werkudara karo Janaka dipisahake ana ing saka ing pasanggrahan Rupalawiya. Menawa Werkudara lawan Janaka wis pisah karo Puntadewa, ing kono gampang mikut marang Puntadewa. Ning yen Werkudara karo Janaka kuwi isih ana sak cedhaking Puntadewa, Kakang Sokalima nguwatirake nggone bisane bakal mikut marang Prabu Puntadewa. Lah lah niki samar kula teng mriki niki, Mas. Lha ngatasi Bapa Plemban menika pendhita linangkung kaliyan Werkudara kaliyan Janaka mawon kok ngirim niku pripun? Lah aku dhewe ora ngerti. Kuwi mengko karep apa kok mengkono sabdane Kang Rama Sokalima. Ya mung iki mau wis ana kesaguhaning anak Prabu Gardapati lan anak Prabu Wersaya. Saguh bakal nyirnakake Werkudara kelawan Janaka. Lah dalang nggih. Lah nek jare niku dereng plelu, Mas. Dereng plelu niku. Kejajak mawi adik Gardapati kali adik
Persaya niku dereng perlu. Nek mengko nyekel kalih Werkudara nyekel kalih Janaka niku temenipun pas lagi kula mawon pun lampung kok, Man. Lho. Kowe apa wani karo Werkudara? Alah, sepinten bagale to, Man. Nek Werkudara niku kula gites mawon mboten nganti sudah bisa nggih kula kajari, Man. Lagung-lagung sinamane Janaka niki lha ya apa kalih Janaka ajrih niku, Man. Ya, aja mung sumbar ning ketokno. Ing reh pangkaret ing marga ing babagan iki ora mung rampung disumbari. Lah nggih, Pak. Cekake niki terus kersaning Bumurban lajeng mawi gelar menapa? Aku ki nek ndhawuhake keparinging Kakang Sokalima mundhut gelar Cakra Biyuha. Mawi gelar Cakra Biyuha. Iya pancen mengkono. Lajeng peperincanipun kados pundi? Ingkang pinangka rujining cakra ing antarane Sinuwun Mandaraka, Sinuwun Ngawangga, anak Prabu Gardapati, anak Prabu Warsaya, Resi Krepa, Sira Kulup, Burisrawa ora keri, Tirtanata semono uga, Kartamarma uga melu, Swatama uga nyampeti. Ingkang dadi pangawakaning cakra para wadya bala kabeh wae kang wis kebegaman. Wondene ingkang dadi petiting cakra tan ana liya muhung kang raka ing Ngastina Dewi Sinuwun Prabu Duryudana. Oh, ngaten, Wan. Iya pancen mengkono. Lajeng Bapak Durna Kakang Sokalima kepareng dadi asing Cakra Biyuha ing mapan ana ing tengah. Lah dalah. Nggih. Lah kula terus didapuk enten pundi, Pak? Kowe tak merdikake nggonmu milih. Pilih ana ngarep ya kena, pilih ana mburi ya kena. Lah kula wingking mawon, Pak. Kula wis celak kali Koko Prabu Duryudana, Pak. Margi kula niku nek celak kali sanes Koko Prabu niku mesti kapilan kok kula, Pak. Boten pundi niku kudu bareng kali Koko Prabu Duryudana. Margi mesti boten keluwen kula, Pak. Oh, lawang prajurit kok mikir perkara bapangan. Lho niku nggih plelu lho, Pak. Kendalakan tanpa besin ya napa iso mlaku, Pak. Lah iya ning ya aja nganti remeh banget. Lho pripun lho, lemeh popangan kok lemeh. Wis malah lakoni beda Durmagati. Yen pancen wis padha samapa ing gati Kulup Swatama nuwun wonten dawuh. Marenggal dawuhna bocah carangan sora genen stabilan perang tandang jaga bila rajekwa Sisinganagara. Pedang abang kinen marangi bedil buntut kinen ngoro itu mbak potro kinen nyali nyelandiani kalolokno nuwun ninggi. Lan undangno lamun to ingkang dadi senopati wektu iki Kang Rama Sokalima kalolokno nuwun ninggi. Kabeh para prajurit ora kena humangsah lampun to durung antuk sasmitaning sang senopati. Nuwun ninggi. Lan cawesna nggir titianing kabeh para prawira dawuhna lawan Kyai Rata Wijaya. Natapa tengara bendhe kaping 3 pisan dandan pindho ngumpul ping 3 bodol nuwun paramadal paswanan. Tansah lembah kang piniji Sang Swatama sikra medal Gundang wadya bala mangku rumahat kang para wadya anampi dawuhira lan wonten kang samiwa kantun hamung nenggo bendhe bidang gerak swaraning kutha
puneh ngrik makala hanyelo gembira kono pikar umilar kusuma tali dahat melacan cot acincing pangrehing turangga kutha wustan kasamaran kabeh kena kapurba opah kang wadya Kurawa murut saking panangkilan anggolong gegolongan bubar kang samyuwun ningali kapareng matur dhumateng paman Patih Swanci Bada boten ngujiwani sampun samapta ing gati sawega ing diri Purwadya Bula. Nyaya syukur seketi jemburung ayo nggih padha enggal kabudalake. Saliman kula dherekaken wan. Katalika kaya mangkono. Didaling para prawira saking pasanggrahan Bulu Pitu. Wiragane pangyayah singa nebah. Ini
swaraning waja kang lumampah kumpul sajuru-juru hatata tanjarut penira metarna
Waca miwang pending ungkung sang swatama minangka jujuding prawadya Yai Prabu Warsaya kula wonten dawuh Koko Prabu ora kena ndak gambarake gembiraning penggalihipun Kakang dupipun Kakang wis nampa kang dadi penyuwunku angapit marang Bapa Guru Drona semanten ugi kula Koko Prabu temah boten kula pindhahaken gembiraning manah labet sampun katampi penyuwun kula anggen kula badhe ngapit dhateng Bapa Guru iki margane kasebatan aku bakal nyirnakake mungsuh kulawas awit aku prastya ora lega nggon kurep ana ngarsa padha lamun durung ngokop geti ing Bratasena kula piyambak semanten ugi Koko Prabu kados boten tentrem gesang kula menawi dari kekaset mestakanipun Janaka Ade Singabraja nuwun wonten dawuh sinuwun lekno mripatku golongno kupingmu lho nuri dina iki jeneng ingsun bakal ngapit sang senopati luwih saka ing Bulupitu sinten sinuwun Bapa Guru Drona lah kalah syukur mangayi bagyas keti jimurung dene sang panembahan Drona kepareng magut dados senopati prasasa saged ngasrepi dhateng sedaya para prawira ingkang sabiyantu pancen mengkono Dik awit kang sapa iku Padhe Singabraja kawula nuwun wonten dawuh dene iki sawegakno para wadya bala sangking kraton Kasapta aja ana kang keri wato lanang kudu dicekeli gaman tumuli derek jeneng ingsun nempuh biat barisaning Pandhawa kawula nuwun inggih boten langkung dhateng sedaya ngestuaken dawuh Patih Singamaruta nuwun wonten dawuh semono uga sira ingsun metah tumuli dawuhna kawan para wadya saka ing kraton Windya sagelas papan derek jeneng ingsun meka madyaning Tegal Kuru kawula nuwun inggih ngestuaken dawuh Yai gandeng wis mireng tengara sang Senopati wis jengkar saka madyaning pesanggrahan ayo enggak padha ngapunake kasudirane sawih kula dherekaken Koko Prabu barisan saking Bulupitu andhar blabar kaya samudra mutah ing daratan kumrembyaing para senopati kang sampun ngadoni pupuh andharek sang senopati luwih Pandhita Drona
panyayah kaya ombak kang dadi lampahe. Gemerah suarane labet saking pangempreting gajah lawan panginging turangga ingkang mumur dadya sajuga. Katingal sang Pandhita Durna sampun nyuwangkat ngendhong jemparing hanitih kreta pusaka. Pinangka dadya punjering barisan kang awangun cakra biha. Rujining cakra katingal Narendra Mandraka Prabu Salya ingkang sampun dedhet marang apusing turangga. Narendra Ngawangga Prabu Basukarna sagelar papan kawan para prawira-prawira betan saking Ngawangga. Yayah ilining toya saking benawi kang arsa hanjep ing samudra. Pangkanton katingal sudireng pupuh Prabu Gardapati. Narendra saking Giripura ya saking nagari Kasapta. Mandhigata anglambung cempuling sarimbitan kelawan ingkang rayi Narendra saking nagari Pucang Sewu ya ing saking kraton Windya nenggih Prabu Warsaya. Atusan jemparing ingkang sampun manjing pagedhawaning kreta titianing Prabu Warsaya. Sinusa Radyan Dursasana Kartomarma Tirta Nata Resi Karpa Bambang Swatama prajurit ingkang pinten-pinten hak sawene pinangka dadi awak-awaning cakra biha. Petiting cakra nenggih Narendra Ngastina Prabu Duryudana kang wis mandhigata. Sayongan seklampahing barisan kaya nempuh marang barisaning Pandhawa. Sri Tinon langening pamiwat busana maneka warna renggeng kencana Warna bro bandera layu kumite sindrang panjer ring maruta serana kumaraning wiyat mantian kumlepeting dwaja prasko kayu kaprapa
pita hanjrah ing siti ron mawur katyuping angin kukila ambyar semebar katalika kaya mangkono mawuran bidaling para prawira saking pasanggrahan Hulu Pitu katingal sami prawira Sudira ing perang ngetingalaken dhateng lelabetanipun tumuju Prabu Duryudana langkung-langkung den pandegani dening Sang Senopati Nuhung nenggih Dahyang Druna saya katingal saged angasrepaken dhateng panggalihing para prajurit ingkang sawyang ngadoni pupuh wedaling para prawira saking pesanggrahan persasat toya bah ingkang tan kena tinambak amung sakedaping netra sampun dumugi wonten samadyan ing rananggana sinigek ingkang samyang gelar baris nengna gentya kawusa ing mangke datan kadhe ingkang wonten ing pasanggrahan Upalawiya katingal matrenyuh panggalihing Prabu Punta mila tidhem sabeting pasanggrahan Upalawiya amung kapiyarsa sumantening gangsa ingkang saking kayiwangan minangka gembalaning kandha anenggih menika tawarnani pasanggrahan Upalawiya tan perbeda swasana ing Hulu Pitu duk nalika wau
Suwasana ing pasanggrahan Upalawiya pesemone panyayah Basanta ingkang katawing hima. Apa to sababe? Namung labet kaperbawan dening Sang Nata Prabu Puntadewa ing semu katingal dereng lejar panggalihing Sang Prabu Punta muhung mrihatosaken dhateng sedanipun ingkang eyang ngetakandha Sang Wara Bisma. Mila lenggahing Prabu Punta amung kendel ing batos amung nyuwun dhumateng Gusti kang hakarya jagat kanthi satataning panembah medal margining agami ingkang rinasuk nyuwun dhumateng Siing Gusti mugi tinampiya sawaning kumaranipun Sang Maharsi Bisma. Sampun pinten-pinten dinten kendel jroning peperangan muhung angurmati dhumateng guguripun Sang Maharsi Bisma. Nalika mangke Prabu Puntadewa pinarak lenggah datan kantun ingkang rayi Sang Werkodara ingkang ugi sampun yasa pesanggrahan laladan Upalawiya sinebat Pakuwon Randu Gumbala. Parandene Sang Werkodara datan kundur mring pakuwonira namung labet kepingin nampi dhateng dawuhipun ingkang Raka Prabu Punta. Datan kantun Narendra Dwarawati dalah Radyan Janaka tan kepareng kundur ing pasanggrahan Randu Watang. Ngalempak wonten lebeting pakuwon Pandhawa Mandala Yuda inggih palengganing Prabu Puntadewa. Datan kantun Radyan Nakula lan Radyan Sadiwa tan kepareng makuwon ing waringin Jajar lan waringin Seta. Ugi sami ngadepi dhateng rasanipun ingkang Raka Prabu Puntadewa. Kapiring saking lenggahing Narendra Dwarawati menggih menika Sang Atmajendra ing Pancala atmajaning Prabu Duripada Radyan Dresta Jimena ingkang datan pisah kelawan ingkang Mbok Ayu warasi kandi pan kepareng wangsul dhateng ing pasanggrahanira sowang-sowang nenggih pasanggrahaning warasi kandi mapan wonten ing Pekuwon Glagah Tinunu wondene Sang Dresta Jimena makuwon kang sinebat Pakuwon Sekar Tanjung. Maki dupuh Susilastawa panyayah Panjema Pertala Mukami ketingal menika Radyan Setyaki dhateng wangsul ing Pakuwon Wanabrasta. Sadaya sampeyan lempak wonten madyaning Pandhawa Mandala Yuda. Mangkono Prabu Puntadewa bukti mulat marang ngalempak ing para kadang kaya enggal-enggal munjuk atur ngrasani Kang Raka Nata Dwarawati.